Cepot bagel Kang, cepot bagel. Iki enek requestane kanca-kanca dikongkon nyepot bagel Kang. Wingi kan wis tak pasangi jok sing mak serit ngono. Lah iki kira-kira nek dicepot bagel malah tambah serit. Iki bagel jek asline Kang. Kira-kira nek dipasangi bagel sing apik nggone apa Kang? Coba sampean komen utawa sampean sing wis pasang sampean kirim fotone Kang. Tak gawe inspirasi. Pomo dipasangi nek epis R ngono kae cocok apa ora ya? Tambah serit apa ora Kang ya? Lah iki sampe leh ku nyepot bagele penampakane ngono kuwi Kang. Sangka mburi modelane ngono kuwi wis terepes. Menurut sampean piye Kang? Tambah serit apa urung Kang? Kanggo kanca-kanca sing urung follow, sampean follow Kang ya. Gen aku tambah semangat leh ku gawe konten ning Montor Alpa iki Kang. Wis sampai kene sik Kang ya. Sampai ketemu ning videoku selanjutnya. Salam teko Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia.